Radu salam kuwi mengucapkan salam no. Mengucapkan salam. Heeh. Satruwa kaya ngopo? Oh iya. Kresa kaya ngopo? Ya. Tukarana paduwa kaya ngopo? Heeh. Nek cethuk kuwi wajib mengucapkan salam. Ngono. Dadi arepa padu antar tangga, padu antar kanca, padu antar sapa-sapa ngono ki wajib mengucapkan salam nek petukan. Wajib no. Ngono, heeh. Malam ngono kuwi, selamat malam. Heeh. Mikum ngono kuwi. Wajib diucapkan salam. Ngono ya, Pak. Iya, heeh. Upamane seniman padha seniman no tukaran, heeh. Rebutan padha-padha adu idealisme upamane. Ngono, heeh. Kuwi nek ketemu wajib untuk salam. Ngono, heeh. Ya, Mak, heeh. Sinden padha sinden bungkerengan. Petuk ya kudu wajib salam no. Ngono, heeh. Ora kok petuk sinden sing disatru, petuk sinden karo sing dikres, heeh. Peh sinden iki nuwembang terus meluwengos karo muni, "Mbah, kuwi jane cengkok." Jane cengkokku. Nganti kaya ngono. Heeh. Ya. Ya Mak, heeh. Ya. Ya.